orang tunggu yang guyu kok. Iya. Makasih. Cek ya apa iki? Masuk sik ngake ngono. Ya ya rene no, ngono ora enek gone kok. Belene. Iya. Diterangane tenanan to. Diajeng garwaning pun kek. Iya. Lah kok napa nek ora ngono? Tuku bakwan padol bakwan. Tuku bakwan ngono. Tuku bakwan meneng sarkem lho. Bali awak EDW ya ono yang telatah nanti ya saurungnya aku ulok salam si assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh geh nuwun kulon nuwun wonten yang telatah dusun putuk Karangsari Semen ya iki acarane opo acarane bersih dusun ya rasulan ya bersih dusun ya dusun putuk Karangsari Semen ya matur sembah kebun iki bersih dusun iki sing kepiye bersih dusun iki ya sakurunge awake dhewe ndongake para luhur
Sri Semara Bumi sing mapan ana ing kene. Ya. Muga-muga tansah semulur anggone ngayomi para warga ning tlatah kene, Nduk. Ya. Lan ya muga-muga sumrambah ana ing kalurahan. Ya. Sumrambah ing kapanewon lan sak kabeh-kabehe. Ya. Luwih saka setahun sing wingi-wingi. Amin sing di jangka panjen kaya mangkono. Ya. Haa, Nduk. Ya. Iki ya acara bersih dusun iki nalureke tradisine nenek moyang sing wis turun temurun ket mbiyen dilakoni. Ya. Lan ora bakal punah, ora bakal ilang, malah kudu dilestareke terus. Lah iya. Mergo iki ada tradisi iki sing wis turun temurun ki aja nganti ilang, malah terus saya dilestareke. Lah iya kok, Nduk. Ya. Ya moga-moga kanthi anane acara bersih dusun iki ya para warga ing tlatah kene tansah pinaringan sehat bagas waras. Ya amin. Ayem-ayem tata titi tentrem. Ya tambah guyub rukun. Ya sembada apa sing digayuh. Ya semula anggone nglakoni nindakake apa sing ditindakake. Ya lan sing dijongko moga-moga kabeh para warga ning dusun kene iki diparingi kaberkahan saka ngersaning Gusti. Amin. Pokoke luwih saka sing taun sing wingi-wingi lan muga-muga kanggo taun-taun sing kedepane sangsaya luwih apik, sangsaya luwih ngrembaka meneh. Amin. Ya pancen kaya mangkono sing dijangka. Lah iya kok, Nduk. Iya. Ya muga-muga ya sing dadi pegawe enggal mundhak derajate, mundhak pangkate, mundhak bayare. Iya. Lan muga-muga ya sing padha sekolah kepengen teruske sekolah ya muga-muga diparingi kelancaran iso semulur jujur semulur anggone duweni kegayuhan. Ya amin. Lan ya muga-muga sing lagi nandang lara utawa gerah utawa sakit utawa sing lagi ora sehat agek flu ya enggal pinaringan sehat bagas waras. Amin. Ya aku sedina mau aku yang gregesi meng turu wae anake. Lah iya. Ya ning alhamdulillah tekan doto wayangan sehat, Nduk. Amin. Ya meng watuke grah-grah. Lah iya. Lagi dirasani njur krasa watuk. Lah iya. Oh, jan iku usume kok, Nduk. Lah iya. Ora meng awake, ora meng aku tok ning kanca-kanca ki ya heeh. Ya. Tangga teparo nggon aku kae ki ya do kena pileren ngene. Watuk kok pileren. Lah iya iki jan usume watuk pergantian musim iki lho, Nduk. Lah iya. Nek ora ngati-ati tenan sing jaga awake ya grup-grup yuk wis. Seneng dipestekke. Ya. Atur matur nuwun. Ya dumateng resanipun nggih menika panitia atau penanggung jawab nggih menika kepala dusun Putuk panjenenganipun Bapak Wagiman. Ya terus Bapak Lurah Karangsari Pak Supriyono. Ya. Terus wakile Pak Ngadi Pitik. Ya. Terus sekretaris Pak Parmin. Ya. Karo Pak Sutino. Ya. Bendahara Pak Catur Gunawan karo Pak Sudiono. Ya. Seksi perlengkapan Mas Triman Kabul, Mas Ardi, Mas Mahmudi, Mas Irwan, Mas Yamto. Ya. Terus seksi keamanane Mas Nyoto, Mas Narmin karo Pak Kusno. Ya. Terus tamu undangane ya kuwi panjenengane Bapak Untung DPR karo Bapak Warto mantan DPR. Ya matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun dumateng ngersanipun sedaya para warga ugi. Ya. Para panitia, para seksi-seksi, para bendahara, sekretaris, pokoknya matur sembah nuwun sanget dumateng para warga ning tlatah Dusun Putuk ingkang kepareng sampun nimbali kula sak rombongan. Ya. Muga-muga tansah diparingi berkah barokah sak suwe-suwene gesang. Ya amin. Iki ya aku arep matur sembah nuwun. Ya. Aku arep apa jenenge arep matur. Ya. Ana ing kene iki ana prestasine, prestasi seni budaya sing ana kapane won semen iki ana 5. Ya. Apa? Siji ana festival campur sari juara siji, alhamdulillah. Lah iya. Ya.
terus festival ketoprak juara papat yo, terus Sindra Tari juara siji, alhamdulillah, terus ono stand up komedi juara siji yo, terus juara sinden Mbak Niken dua juara siji dek iye yo. Mongkrok ya iya kena alhamdulillah yo, alhamdulillah yo, untuk pikantuk prestasi sing luar biasa yo, matur sembah nuwun. Heh, kewan kodrak, kodrak gede nek kuwi nang sing ya iya alhamdulillah aku yo go ngaturke panuwun karo panjenengane Mas Joko Bose Guntur Madu yo, wis kepareng maringi aku wayang Bagong yo, lanti mengko nek gara-gara masa ya arep ditokke yahene rak yo ora. Lah iya, wes gleleng kae. Wondone ya iki pengrajine uga rawuh ya sapa Mas Dwi ya matur sembah nuwun. Pengrajine wayang Bagong lho. Ya. Eh matur sembah nuwun sanget dumateng pujane Mas Joko sing wis kepareng maringi kula. Arupi wayang Bagong mugi-mugi saged dadosaken berkah kula sak rincang. Tuwin dadosaken semangat kula lan sak rombongan. Amin. Tuwin mugi-mugi rezeki panjenengan sekeluarga diparingi lancar, diparingi lintu sing barokah lan sing langkung kathah. Amin. Ya jan luar biasa tenan kok. Ya, terus iklan iki iklan apa iki? Adol kabar. Oh, jebule ya adol. Ya. Tak kira iki ora wong aku mau ora roh glibete. Lah iya iki ya aku arep iklan kaos Mazda. Ya. Stane ning mburi kelir. Ya. Kirgane sing dawa 80 sing cendhek 75 engko-engko ge din borong dilarisi. Ya amin. Laris. Ya. Matur sembah nuwun. Terus iki ya ana pamundutan, Nduk. Sing wis kepareng masuk mboko 1-1 mboko 2. Dhisik dhewe. Mau dhisik dhewe sing masuk ning nggon sakku. Ya. Nyuwun gending gelang kalung saking Pak Warto. Yo. Sawirane kok sike tak bukake. Oh, sawirane 100.000 alhamdulillah. Yo. Terus ana ana meneh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Masda, kula Pak Sudiro Pasuruan nyuwun lagu Gubuk Asmara sing nembang mega duet. Salam katur Mas Suseno Pancitan. Yo, matur sembah nuwun. Kalian di untung Probolinggo saweran 100.000 transfer matur sembah nuwun yo alhamdulillah dipinangkani mbok siji yo langsung bae ngedeke sinden ora klasikan ora kok nduk yo nek kene iki kremenane para warga iki ora nek limbuan iki ora klasikan yo mergo limbuan iki irane nggo anak-anak muda yo kelebu aku, kelebu awake dhewe iki. Yo. Diwalik selindro, Mas. Nah, kene pijiran. Diwalik selindro terus giduh lengi ngermik. Lah iya. Wah, rajin di blantek anu di penggender. Rajin ngene iki marahi semangat, Nduk. Lah iya. Megang adek dibuka catetane nang wong apal. Yo. Sopo mbokmu ya ora ya iki tenanan ya positif kok positif genah ya mbok periksa periksa dengkulmu ya waduh saderengipun ngaturaken wilujeng dalu Mas Dan ya selamat malam juga Dek Ga ya. Wah, jenengan iki kok kayake nembe sakit to, Mas. Iya, iki klerek-klerek ya aku iki. Lah ku iya e. Hah? Ngopo? Kok modho-modho? Jenengan sing modho-modho iki. Ala. Oke, kek jodho. Iya. Malahane kok. Lah mulane kuwi. Jenengan iki ngertos mboten ta? Kepiye? Saking gedene rasa tresnaku iki kaya gong suwukan. Gong suwukan. Bayu luar gedui ya pak iya gedui kalau kaya nggak iya neng masuk ya iya iya ora baik telek piye to ki malah ditelek telek ke ya ya neng percaya ya
kiyono pamundutan Gubukas Moro, Gubukas Moro. Cepat sembuh ya. Ya, makasih. Ya. Kontak jodoh. Kowe barang yo gek sehat. Makasih. Amin. Lah iya. Lah iya, dibawani. Ningkar be. Makane kene gendere urung cetok kuwi ora ora kaya adiku kan nek bawa nying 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 gendere sing cetok tung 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 nyingkar nyingku. Ya karena kuwi mau grogi kuwi mau lho ya Mas. Ora usah grogi nek ora aku kuwi santai wae. Yo. Anggepen kaya kakangmu dhewe. Kakang, ya siap, siap. Kakang Mas Bojong. Ya, ya di wiwiti le bawa. Ningku. Ami, ami. Nggih, alhamdulillah. Juara pira? Juara kalih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya. Masuk ora? Masuk. Ya. Ora tegese nilaine iki masuk ngono ta. Iya, makasih ya doanya. Apa aku ndongake? Ora. Makasih doanya. Ya. Lelampahan kangka. Lampune iki menyindir aku kok iki. Nyindir piye ta? Lah bathukku. Celoan. Wi ngedhep kaca kowe iki. Ya ngono kae. Akuarium. Akuarium. Sore ketok jembir. Yo. Tresno tulus nadyan nengku. Bekas Moro. Yo di anuwe langgam. Ini buat aku
gini apik kowe iki. Apik piye? Hah? Apik piye? Gini apik wong ora. Ket biyen to, sing kene ora dianggep. Sing elek gur tekone. Sing ora anggep iki. Sopo? Cih. Lah cih iki aku watuk tenan kok. Iya. Aja. Catetan. Catetan. Suara loro to? Nggih. Nggih, energiane gandeng wet suara ditampanen nggih. Ora dung guyang-guyu kok. Iya. Makasih. Ciki apa iki? Masuk sik ngeke ngono. Ya yo rene no, ora ono nek ngono. Beleni. Iya. Terangane tenanan to. Diajeng garwane pun ngek. Lah kon apa nek ora ngono? Ini lho, ini lho. Nah, oke. Ini, ini. Ya. Mas. Ya. Sampun pindah. Yo, kalian bisa. Ya, ayo. Wes. Makasih ya. Iya. Makasih ya. Salahnya juara loro. Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya. Kan dilek kok ora iku. Ora sing kon. Wah iki tenan iki ora drama. Sarange yo. Ya, sarange iki. Kok sing nganu aku sing bahagia Mas Kimpul iki kepiye ta? Baper ya. Kepengin kae wong kene wae biasa wae kok. Allah Allah. Lah iki dadi parah sih. Sampun kater nggih Mas. Ya. Makasih ya. Nah, ora cengar-cengir. Love you. Ya, love you too. Ya. Angger ngene kok sing ngono ki ora ora sebene. Ya. Ya alhamdulillah. Iya, mongke nek pinter mesti juara loro. Ya. Juara siji lho. No. Lah iya juara siji. Lah iya. Wingko carane men kemripik kuwi kolkasen sikek mengko. Kuwi prodo kuwi ora baen-baen. Gini pastel. Lah iya, prodo buku, buku tulis. Ya ana pamundutan. Ana. Ning anu iki kelas apa ya jenenge ya. Rujak jeruk kuwi biasa nek gara-gara. Ya. Terus iki aku pengen anu ya podang kune. Ya, siap. Podang kuning gandeng sing ahli permanuan ki. Biasane, ya. Biasane nganti apal ya arep omeng kuwi-kuwi wae ora masalah, ya. Ki ana WhatsApp sing anu Mas Peri. Saking Pak Untung Abikom Indonesia Baturna Wonogiri. Sugeng mirsani tembangipun derek pokoke Mbak Mega, ya. Ora Mega ora nyoblos ya. Ya ayo monggo mang coblos kowe. Ya. Katur kagem para sederek pandemen kidalangsuk mirsani live streaming wonten griya Mbak Turutno Wonogiri sawerit 150.000 transfer. Ya. Iki peniti ya iki. Peniti sawer. Ya iki ana masuk meneh. Ya. Wah, jan deluange bergambar. Ya. Saking ketua panitia Rasul Pak Yanto coba nyuwun gending sinom parijodo matur sembah nuwun. Yo, wes dipinangani langsung bae. Yo, samerane 1000. Yo, coba sing parang anu digilir kabeh iki. Sinom parijodo iki dawa. Yo, mengko yo ana sing ibu-ibu aranggono karo bapak-bapak wiraswara. Iki nggawa wiraswara 5 iki. Oke, men. Oke. Yo, arep ngungkuli sindene. Lah iya, heeh. Dong iki deret sing mburi sinden terus sing ngarep kene iki Wiraswara. Oh, kapan kelar iso. Men ketok kek. Anu ya lelingguh ya ngono kuwi. Iya.
di wiwiti saka Budarti ya iki malah lali urung nepangke sinden ora usah wis do apal wis sami pirsa ya ya ning mbok menapa ora sok mirsani live streaming ya ora apa-apa wis karo Mbah Budarti jiran saiki met pengedramku nggawa klonthong wesi. Regawe aku. Yo. Dan bermuti telante talenta berbobot ya Alhamdulillah matur sembah nuwun. Yo.
sinom sampun dipun aturaken ya pamundutan saka embus kok ngendi nggih. Oh saking Pak Ketua Panitia Rasul ya Pak Yanto ya. Monggo lalen. Lalen nak. Ya. Meng mikir kepiye caraku mrajake sinden-sinden. Ya. Lah ya. Ya. Heeh matur nuwun. Heeh. Ya. Ana pamundutan apa meneh? Ki mau ana gelang kalung. Ya, nek korek guru-guru wae. Guru-guru wae. Ya. Ki gandeng ora ana bintang tamune, aku arep ngakon Pak Jati Frahmen lho. Ya. Pak Wariso wis sehat urung ta ki? Pun to. Ya Frahmen keprok karo garwane wae wis. Ya. Sura Gendro karo Kinem karo. Ya. Kau jumeneng Pak Wariso kan karo Butia kurus karo Mbak Niken. Ya. Dadi iki nem ngono kae. Ya. Merah kaya uang-uang kuwi. Dadi wayang. Saiki, saiki. Ya saiki ora ana bedane. Ya kur mundak. Mundak saya tuwa iki saya alate wis. Saya saya ora greng. Lah. Bedane wis lawas ning apik niki. Iki bakule sate iki ya jan. Anu Mas Da. Nggih. Sadereng aturke sukun dalu dhasar pamriksa. Nggih. Niko kata sangat pamriksa. Game. Wah nanti mboten rasa diitu. Wis pokoke lumayan malam ini luar biasa. Lenggah kabeh sise mriki lenggah sing mriko jumeneng nganti kaya stadion. Lah nggih. Kowe kaya sikupeng. Lah nggih. Nggih. Ning ya HP bengi ku ora nggawa bintang tamu. Lah nggih dadi jenengan bintang tamune. Dadi ya irit po. Irit truk barang. Wah apa? Iki ngrembug apa to? Aku kira ngrembug apa-apa. Aku ki nek karo Mas Dai nek dikon piye engko pasti engko aman ya Pak Di sasane ya. Engko genti bapak iki pol. Engko genti bapak iki sing dipekodo sing kimpul. Kimpul engko genti bapake. Genti bapakane. Bapakne. Siap-siap ya Kang. Menika preven menapa Mas Da? Aku gendro karo cemplo anen karo kinem wis. Iki jebruk iki iki. Kok ora gentro ngono iki piye to? Ya. Wae lah wong sing menyocoke karo wandane. Ya, wis dimulai engko ndak kewengen. Iya. Yo. Tutup, tutup, tutup para miarsa ketoprak. Sampun wiwit lek kok dhewe. Golek sapa? Sapa to? Kuwi nek kene kok golek sing ning mburi. Mbak Yu cemplok. Ya ya. Kowe mau ka ngendi yo? Aku sama pasar Mas. Ke pasar. Lah belanjamu oke men. Oke. Ngesake opo piye? Oh, ora mung takon wae. Aku ki yo mung takon wae. Aku mau ki tuku bakwan sekro sarkem lho Mas. Heh. Piye yo? Tuku bakwan ning sarkem. Tuku bakwan padol bakwan. Tuku bakwan ngono lho. Tuku bakwan ning sarkem lho. Ayo. Pasar kembang. Nyetak-nyetak ngono lho. Ngono sarkem.
kok ada menem tuku bakwan kok ya ning sarkem lah sing rame iki kono lho Mas Gendo kok ya rancu ibu. Oh lah iya kowe ya dodol konoan kuwi ketem. Iya kene dodol bakwan aku dodol mendoan. Oh mendoan siji bakwan ya. Tahu sing isine tempe. Oh mbok ngene wae piye iki yo sing jenenge aku karo kowe padha wonge. Ya toh. Lah yo wong lah. Lah yo wong. Lah yo padha wonge. Heeh. Kuwi piye? Nak jan to kowe Mbak Yu kuning nek tak anggap aku ki duwe rasa tresna karo kowe no piye mbok topo. Wah, iki gragas ki karo Mbak Yune kok ya arep dipangan. Eh, nem. Ora kon gragas. Ana tetembungan. Piye? Sanak enak sedulur mulur. Weh. Yo ora mesti kok. Alah, saiki ki ngono kuwi. Gelem ya yo. Ora. Gelap. Orang. Kurangannya apa? Orang kurang. Hah? Orang kurang. Kurangannya apa? Orang kurang. Aku kurangnya apa? Kurang kepiye? Pepet terus. Pepet terus. Ya ya. Ayo. Kurang apa-apa lo kayak mapan baik. Kowe ngono lho. Ya aku kekeri dhisik sing kosek kaya. Apa nek jeprangil ya kowe hae kok piye? Ya engko to sabar sabar. Ono nek dicepenake. Kaya mampu-mampu kae nganu aku. Oh. Allah. Jaban pre. Tes. Ya tes. Iki kepiye kok? Kaya larat. Dukulan ngalor totke ngalor ngidul rasane wong kadung tresno apa aja ngono kuwi to lho piye kok manut ora yo ora iso ora ngerti aku mbak yo dasar hayu kok kemerungsung men mbok yo sing sabar ngono lho. Lah ngono sing gampang piye to? Ya ora tekono yo kene. Eh, penak. Mah. Lah genah. Aku ora yakin aku tak turuti. Eh, jaluk mopo tak turuti? Mah ora sing penting ora njaluk bondo donya. Padha wae kuwi jenenge. Padha wae. Ora seusia aku ora minat aku. Ah. Sing singgo kok pedhumane kimpul. Aku kuwi arep ora eh mbok kowe kok manut nang kene to. Bendaramu ning kono, kowe ning kene iki, nek kono kowe seneng karo aku. Ayo kudune iki mlaku rono. Aku melu mlaku. Sing kene sing kene kowe framen kepiye? Lah aku golek nggon kok. Heh, aku golek sing kepenak kono. Delem opo piye? Ma. Delem. Eh, nek dadi bojo loro iki kepenak. Ana sing bantu mbamba. Heeh. Sing bantu siji blanjake. Heeh. Kurang piye? Ma aku. Ana sing bantu ngapa meneh? Yo sing mbok jare kono lho. Ana sing bantu golekke dhuwit. Ya. Kono payu, kene laren. Terus? Kene payu, kono geti payu. Lah payu loro bareng. Lah entuk loro. Tak rambok papake. Iki yo payu, bojo loro kok gerak didol, aku golek dhuwit lho ya. Kon golek dhuwit. Wong lanang kok golek kepenak lho. Oh, maksudku. Oh, saiki ku undak-undak ana Rina sedelo lho ora apa-apa gur sedelo kae iki sedelo kae 5 menit wae aku mau nek gur sedelo larang-larang kok 5 menit bae iki apa to halo dibeluk piye Mas Gento belum seusia jangan bilang
kaya ngono kuwi. Piye karepmu kepiye? Ngadene aku tegese kowe dadi bojoku. Nah, kowe dadi bojoku, ya ta? Hmm. Besok kae kabeh duwekmu. Endi kae? Wedhus nang kandhang siji. Kae duwekmu. Ana wedhus wedhus. Lah sing pitik lor omah kae wae iki nem. Hah? Nek sekarone padha. Kayak kler. Lagi netes mengeso. Lagi netes mengeso kok mboten. Lah nang ngono wis ta tili. Wis. Wah, kowe iki ya jenenge wong wedok ora tartanan. Lah wong sing udhuke sakarang ki aku. Netes kok malah diomong kene-kene ilustrasi do udar. Era papa ta. Dadaran lae. Kasar karo kowe nek ora gelem ngono. Wah, mulai main kasar ini. Hah? Mulai main kasar. Piye? Main kok main kasar. Pilih sing kasar apa halus? Aku nek ra suwe nek kasar. Tergantung. Pilih tak kasar apa pilih tak halus? Pilih tak kasar apa tak halus? Ora pilih-pilih, Kang Mas. Kok ya ora maksa ora pilih Mas. Gelem. Gelem. Kok ya maksa-maksa. Apa sih ah? Iki wae sing manut. Iki wae sing manut. Mama, jangan tembak ngomong. Lah nek kowe genah manut, Kang. Alah nonmu kok malah kaya ngene. Le le le. Aku mau. Mau kok mapan. Oh, wis ora. Kepepet anake kuwi kok. Sonajan. Sepisan meneh. Aku ki sapa ti, Mas? Kowe gelem ora? Ora. Wow. Gelem. Ora. Ayo, ayo. Gelem. Ayo. Apa ono? Oh, tak kudomane kuwi wong lu tak rangket bareng. Ora iso. Tak muleh ning nggon aku. Ora bisa lebokke ning nggon aku. Ora iso. Urip bareng karo aku kudu gelem. Ora bareng. Loh, ora iso. Kudu gelem. Turun digeret terpaling karek nek diglek pun ya iki jenenge ditutup nah bener ditutup niku iki sajake mbiyen sok main ketoprak weh la yo tukang erek ini mbiyen aku kek terus sok ngrungokke piye-piye jeneng ketoprak kuwi mung sing ketoprak tau ngrungokke ora iso bukan pakarnya ketoprak nggih semen itu gudange ke kesenian ulekane kang ya bener niku pakar lho Kang Mas. Dik Masda, nggih. Semen itu luar biasa. Nggih. Wis pokoke wah, tari-tari apik, batanti itu bagus. Nggih. Wis pokoke kurangane apa? Wis. Wis pokoke kabeh pokoke terah seni. Praja seninya kompak. Kompak. Hebat. Nggih, pokoke semangat tetap lestari budayaku. Lestari budayaku. Wis salam budaya. Sampun nggih. Jee sampun matur nuwun. Nggih matur sembah nuwun. Ya. Ora terus-terus iki. Ya. Kok ditampani ana mic ngatungi mic meneng wae. Ya. Ya ana pamundutan. Ana. Tak buka WA mbok menawa ana sing ke apa jenenge? Kependem. Ya. Terus sing kok sing tak golekne. Oh iki ana saka Mas Utek. Ya.
Warmatur, salam-salam kagem para warga RT 02 Mbasin, Jeruk Legi. Sing dalu punika nobar. Yo matur nubat sembah nuwun. Ya. Oke niki Mas Sutikno anu kok Mas Sutikno jebule Mas Kompleh. Yo kleru maca. Yo ora apa-apa. Salam nggih Mbak Tanti. Pelatihnya penari Semen dan Mas Dedi pendamping Dinas Kebudayaan garwane Mbak Tanti, Mas Dalang. Oke, siap. Yo disampaikan. Yo matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun tak golekane sik mergo iki ketumpuk-tumpuk. Lah iya. Oke, mesti oke. Eh watuk saya gigil saya tedel ora apa-apa. Ana pamundutane podhang kuning sapa sing njaluk? Aku ya. Dadi iki men rata lho ya. Aja ping Mbak Niken terus iki ngedeke Mbak Anggi Genti ya. Ora apa-apa. Heeh. Njajal swara kok, Nduk. Ya. Bagi kon nganu. Podhang kuning ya. Ya, aja meneng. Jumeneng. Wah, lungguhane dhuwur ora sebene. Lah iya. Radio. Tolong banget ya spotnya. Ya ngono kuwi. Ya. Wong entring medun lu greyeng ceplok. Ora nganggo rekoso-rekoso. Lah iya. Ngono kuwi. Lah iya. Heeh. Pamundutanipun menapa wae? Anu wae, pedang kuning. Ya. Di Dibawani. Dibawani. Ya. Nung ngadian nadyan wujud emong peksi sejak dulu terus kayak terus ngerasa gagas ya halus ora sepene. Awas minggan kula lana. Luke apik. Golek isi podhang je. Orang nek sing seliring blas. Lah iya. Apik-apik sing kena nek kon kena barang apik. Bibit tunggul. Bibit. Ibu bunga Anggi orang-orang nyanding pisau
hati tombo. Thank you.
Oke, makasih Mbak Angki. Iya. Sesuk kayak diperalus meneh. Apaan deh? Yo kabeh-kabeh. Yo. Iki gandeng wektune wis nggo limbuhan wis cukup tekan di pedhot semene Mbak Induk. Yo. Disambung mengko nek goro-goro. Yo. Aja go limbuhan ki aja suwe-suwe. Yo. Apa perlune? Yo. Minangkani gending yo dipinangkani. Yo. Isi ana sing urung dipinangkani mengko bagiane nek goro-goro. Wo lah yo. Ayo neruske lakon dhisik. Yo. Diteruske mengko mundak kedarang-darang. Ya mundak juarahe limbuane suwe-suwe iki ra kena. Yo. Sak maji wae apa perlune? Wo lah yo. Ayo neruske lakon. Yo. Sakurunge neruske lakon yo kaya biasane dhisik, Nduk. Yo. Duga marang ngersane Gusti kirim Al-Fatihah kanggo para pepundhen dalang sing wis disisoan marang ngersane Gusti. Yo. Khususan laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Sinan Nugroho wae laruhi para pepundhen dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Ayo terus ngelakone. Yo. Oh. Karepe laras, mawut laras jenenge. Ansor laras kan mawut laras. Alhamdulillah iso ditimbali ana ing latah. Puthuk Karangsari semen, alhamdulillah ya muga-muga sing disuwun warga ing latah kene kanrianane adicara basa dusun iki tambah sangsaya guyub, tambah sangsaya rukun, saya kompak. Saya pokoknya diparingi sehat bagas waras, diparingi ayam-ayam toto titi tentrem. Reng, eh, Renio, aku nek ora diringi brajangan Surabaya ora gelem. Oh iya. Klung-klung klung-klung klung klung. Ya.
gleleng kowe gleleng skin anyar skin outfit anyar lha iya alhamdulillah ya ku sing maringi Mas Joko Guntur Madu ya persis loro saiki wonge lha iya mau panas awake lha iya iya ya ngene iki wong kaya gaweane nek nek aku rung mayang ki dhek iki sok gaweane kerisku persis kaya iki ya ngene iki diindit ngene iki keris iki di apa di selempangke gentas di sesuke gentas ngene iki lha iya persis persis percel iki lha iya lha iya lha iya Mas Joko garwane Pak Uut Mas alhamdulillah matur sembah nuwun sangat muga-muga Mas Joko diparingi rejeki sing langkung kathah lan barokah saka ngersane Gusti Allah reng amin sekeluarga diparingi sehat ya amin lha iya ya ya matur nuwun banget aku ya dinae gelang emas karo jam tangan ning tak nguneng sikil oh dadi ki men nek mlaku ki ya eling wektu rame ndelok tangan tok lha iya iki piantune neng kene apa ora lambo aku ora nemeti kahanan mburi ya alhamdulillah ya maksude mburi ki ngarep panggung ngono nek cara aku kan penere mburiku lha iya Mas B ya Bagong Jogja ya iki karyane Mas Dwi iki mau piyane wis kondur ya la iya to arep nembang apa wah saka sing tuwa dhisik dhewe boleh ya iki wektune isih sore lagi iki gara-gara gasik la iya setengah siji lekas gara-gara ora apa-apa la iya la iya Pak Wahyudi jam 09.00 lekas gara-gara ya ta pun lah iya wong kuwi sing kulino ngetut geng lah iya Mas Duang kae jam 10 lekas limbukan ya jam 12 tancep kayon lu kok geli semen jam 2 deng tancep kayon nganti sindari ke dewet di wadi sebabnya lah karuan anak bubar itu jam 3 jam 4 mungkin mulai-mulai ke kendel rawat di lah iya lah nek bubare jam 2 iki metu mbulak dhewe lah ya wedi. Ya. Mongko ya ngono kae lah. Ya. Lah iya. Saka kowe sik reng sing tuwa dhewe. Ya, aku ki seneng aku sing klasik-klasik. Lah iya, apa? Kutut manggung. Aku seneng kutut manggunge Bu Lia. Lah iya. Wah, suarane elok tenan. Lah iya. Kaya suara anu piantune kuwi sepuh ning suarane wis suara nom banget. Lah iya. Lah iya isih mantep. Isih jan wis ora ana tandinge nek anu. Ya aja ngono kuwi. Ora iki menurut aku kuwi mengidolakan Bu Lia ngono. Lah iya. Dene kowe ndek idola liyane ya monggo. Aku mono ya mung sitok idolaku. Ya. Ya Bu Lia, bawa kutut manggung. Apa ya arep to biyoke Bu Lia? Wah, iki gandeng kutut manggung sing njaluk ki aku. Kuwi sing anu ya Bu Lia. Lah iya wis kena, ya Bu Lia yo. Nang percaya aku nek pilihanmu ki apik. Lah iya, pilihanku apik meneh. Oh. Ora usah banding-banding kowe. Wah, ora.
Wong nek ora wong omah ora. Sing ngedram anyar. Lah komplek ngene iki ya sing anu sinden karo sing endang ku Kakang Adi. Lah iya. Heeh ngene iki. Ha. Pakone kaya timpul. Perku. Tut mangku iso. Lah bojoku iki mang iso. Wis sepuh iki ya gurisane ke. Nek kon ngeluk wis ora iso. Nek ora di ngejane di dadi anake. Yo. Yo, Budia. Sume watuk. Lah iya, Pak. Pokoke sindan-sindanku aja nganti watuk. Iya. Mega watuk ora apa-apa. Iya. Ben modho aku. Lah iya. Ya. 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 Melini. Wah, cengkok eluk luar biasa. Biasa di luar. Iya. Mangga, mangga. Mangga. Mangga mangga alah mangga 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 ya amit banget. Wah, mana?
ya gigi enak jalang bukan ngecaske HP. Lah ya memecahkan rekor, memecahkan utas. Utas. Ya. Ngerasake lagu Du Petro. Sinten kula wonten sih? Aku kula gareng wae. Oh, nggih. Sugeng rawuhipun Mas Gareng. Nggih, matur sembah nuwun. Sugeng. Ngaturi sugeng, udu niki gareng. Campur sari nganggo glinding-glinding. Lah iya, heeh kaya nang taruk kowe. Lah iya. Yo. Wah, kena Prabu Baladewa ngamuk lho. Wah, nggih, sembah nuwun. Wah, ana pemasukan. Siap. Ya. Yo. Ngenteni napa? Apa? Tipung kan ngendang ya ngono kuwi. Iya. Rekata-rekata.
pinangkan ini rekwese Kang Mas Gareng yo kentenan kowe truk nembang resake kowe njaluk apa yo iki aku ngene iki aku njaluk sing tak tuding ora kena suwala ora kena wel ora kena wegah Mas Rusbanti wis bener posisine neng Kendang heeh terus Pak Ulis maju Mas Hani maju ketoprakan yo di ketoprake di serepake yo Mas Rusbanti yo we bapaknya turu kiyem ana minak jiga kok gedene semene rai derek suwo kok nek suwo riyen yo rae kok ta mas wis iki kelakuane juga nganggo kloso iki ora apa-apa ora aku jumene iki ya sing penting awake dhewe ra mendapatkan perhatian. Lah, lah. Iki ora oleh tambang. Among sapa? Tambahan kursi. Oh. Kene ora yo. Sugeng dalu, sugeng enjang. Nggih, sugeng enjang Pak Ulis. Iya. Bareng dawuh ngopo kon maju ngene? Hah? Kon maju ngopo? Sinten? Aku. Lah kon ketoprakan kuwi. Mau wis ketoprakan, tonile wis ditutup. Bukane. Punten tonile kabur kata tangin, dapat enten niku punah. Nah, punah tren, jadi tetap betok. Pada ke salon buka tutup buka tutup. Karena yang salah. Tak nembang bayar nak ketopraan gagal mental lah. Mental breakdown. Kau tak mas? Gue menangin ngoten. Bener. Gerajakan Banyuwangi iki apa nang gerajakan Banyuwangi anger anu bae tak bawa bae bawa napa dari anyar wah aku tak nyanyi lagu anu koleksine Ki Sutono weh napa niku yo saiki pongke Dalina yo ya yo aku pani nunjuk aku ayo lulu lupat lupat nem lu kula tak dolop kowe joget kamasku wah iki kene joget apik iki iki kakak kelasku biyen nang SMKI nggih okay. Sing wani adol sajadah nggo tuku anggur merah ya iki keparat itu masalah-masalah lha saiki dadi ketua DPC yo wah ning ndino isih nganu isih telaten ngrebab Ale, kan kadane ngrebab dionak-anake wong pirang-pirang. Ngrebabe ngadange. Akhire ngrebab ngene iki. Sesuk idene niku ketahe rebab diganti gula. Lah. Kuwi wis nyicil gondo rukeme wis kanggo kaya to. Ya. Iki nyile. Ora nggawa saka omah. Ayo, kaya gale wis tau ngetutke almarhume ya Nan, ya. Ya. Alfan kan ngrebab se. Yo, yo saka vokal ora apa-apa. Yo, saka slow. Janjine, ralali tekan besuke.
Dine iki nek waduh sing ngrasake sisi deman. Ha. Alkitab iki ndi? Pada sangku tulisan. Yo. Ngadeg Dik. Dik Mega. Iya, duet karo Mas Da. Ha? Non. Bapak mawon nggih. Lah nggih bapak. Nggih, kok mawon urung mesti pener. Tak kendel. Tak kendel. Tak kendel. Sak los. Mas Pinto iki kok ya kaku ta. Lemesno, lemesno. Ah. Aku juga umur-umur iki saiki. Ya nang kene iki. Kenyataan iki. Juga umur-umur iki. Sesuk gak ngasto genti. Nek ra nyekel mike kan ora timbul. Kulo tanggapane larang. Sing anu pada suka kabeh ya bener sing nabuhi yo nanu nan wiwitane oh apik waduh mati apene ander sang peke men diwangi karo Mega yo nek borongan malah lah tur nyocoke cakepane nek priya bagus ngono kuwi patune cakepane nggo wong wedok nek priya bagus nggo wong lenang ku dadine anu waduh mosok lenang lo lenang yo priya bagus kang olah budaya ya ngono kuwi kaya aku nek delok wayang terus dikon ngadeg kae slagaku persis Mas Pinto. Kene wis gagal. Nek ngewel ku ora gur meng kaku.
sowan menyang kutha gedhe. Wah, ana gregel ya apike kae. Selendang kuning saking ukir. Aku dhisik pertama latihan suluk ku ya ngoten niku. Iku sesuai abjad. Lah, abjad. Heeh. Bener. Yo. Suara suara kurang permana neng wasis ngumro. Tanjing karo jare maca pat nek kete kan apa dalang apa. Angungrong merang bendoro dia solestio. Abizer incangake yo yo dikancani ro Mas Juang yo. Nah ini juga aku maju, ngerti ngerti joget, karena itu nebang nih joget disepati, disepati sepati sing sing api-api sing apa, meden-meden ya. Yo ngomong bisa, ngomong bisa perlu amunisi pokoknya sih munggah poro dalang ini eh, wes munggahnya dalang-dalang. Aku seneng kok nek Mas Juang yang yo. Kuyo jarik bolong. Kak Isa ki lho ya. Mas Dalang, berarti niki kula diganti Juang ta niki? Hah? Oh, enggak tetep langsung, tetep langsung. Mengko gayane nirokke aku iki, arek aku cah cilik men. Iya. Nirokke aku lho, Pak. Om, jangan Om. Tidak dalam saya, tidak dalam. Bapak, ibu. Wang, wang, ini kira kon pidato. Kan apa tak? Dagel. Ayo dagel aku yo. Oke, asli ini, wow ini, niki-niki sak dari ini. Dalamnya jenengan to Mas Dalang niki. Oke. Niki maune Piai Karangsari mriki tengen kula riyen. Oh. Lah iya. Yang nyangan kali kula. Lah jenengan pinten nek ngasta to mriki? 50 kula. Mboten. Lah wah mboten nyandak. Mboten mang Yusuf mawon sing rada murah. Lucune jagel aku. Kuwe nganu ya, Wak. Tak rewangi rene kuwi wis nggo gula teh karo rokok-rokok ya. Berarti 50 niku kalih kula chatke bali. Ki bayangan po sambatan. Kalih kula anu, napa aspal dalan. Ki gutuku jare. Monggo Mas Dani. Terus. Terus terus. Bareng apa dhewe-dhewe iki? Wis sak anune. Bareng. Bareng iso dhewe-dhewe. Yo 1 2 3. Terus terus nos. Sesuai.
kula bosen nek nek sesi gemen tok. Lah apa? Pun gaweane saben dinten kok. Yo, kalih ngetes kanca-kanca. Lah. Pociko muka langgeng Pociko Tansa bestario Kawi sono men suning Kapu tarian nyata ting Kape iku dati lawan jauhan lanjut oke lanjut berani lagi kamu pak ini mau kino tengku teng tak sabi solati sebagai generasi muda menikah kinudang-kudang kan sah bisa lelati okay. Jadi harus kita harus bisa mempunyai sikap melayani wow. Narbu koroso tentrem angayomi menikah berdini pun mempunyai keterbukaan mempunyai kejujuran oke, ngatain ibu oke, ngapain gue? Guys, orang kepenak EQ kulon itu kepinteran soalnya. Alah. Alah. Niki calon caleg kulon sih. Palek pelok, palek pelok. Ya. Pelok bem. Pelok bem. Seneng. Adi men joget ae Mas Pinto. Ben. Nonton. Nonton dolop ae ra apa-apa. Lu monem sih. Mandunge bos tumiyo sepulangi yo sayang nang salimun tersuku orang buko kocak kecelakaan poin-poin aku suloyo agawi kelon di pas nanggel di tong sekacan ngebrang Thank you.
neng taluku. Luar biasa awak kelang derek remen dene Mas Yusuf. Nggih. Saged anyata saged pun tapi masyarakat. Nggih. Awal kula kenal panjenengan kula mboten pitados menawi panjenengan nika taksih lari SMP. Nggih. Kula kinten warune bocah bajang. Bah. Elek nek ngene iki. Gal. Ranyoto lari tesih-tesih nyoto tasih dalang muda potensial mugi-mugi lestantun nanggen patuko mestareaken kabudayan Jawi mliginipun kagungan pedalangan amin saged kajuwara misuwur saengga nambah rezeki kula. Weh. Amin amin. Ngaten nggih Mas Hani ya. Dadi wis jenengan rasa omong, boten tekan nek jenengan ngomong. Aku gantekke le pidato wis. Nggih, melu nyuwun. Ngaten nggih Dik niki wae. Nggih, larem nganti wae. Pun nangsal apa pujiku, kudangan terus tiga lagu Dik. Tiga lagu menika udah kawis 300. Oh, lah ya iki ya carane nek kaya ngene iki berarti. Men gitu Mbah Jarik Mas Da. Sakne aku melas jane. Sebae ra Mas. Niki pun siap-siap dosangu helm kabeh wis do emosi. Sebab emosi kowe. Nggih, matur nuwun. Nggih. Dalang 50 juta kok. Dari ebol. Dalang 50 juta karo ngecet. Aku kan duitku sing nyekel bojoku. Wes entuk dana kenakalan, Wang. Wes entuk. Nuwun. Menika off kamera nggih menika. Saweran menika. Gek kepiye nggih. Mas Dalang pamite napa? Dados tunggal nggih. Dados. Yo le pamit aku tak bali nang mburi nabul lah sesuk-esuk piye. Sesuk-esuk yo sesuk-esuk. Nggih. Gitu ngoten mawon. Nggih gitu udah wis saja. Sukses selalu buat Mas Dalang. Amin. Jenengan sukses kula yo urip. Kula pun boten di pergane meh kalih bojo kula. Nggih, Mega. Nggih. Ampun lali mengke WA kula iki. Ngapa WA? Biasane sok WA aku makane kan. Pamparin jedat. Gede men ora. Ora, mbok di ana ya kaya ngono iki. Enek, mbok aku gumun kok. Ya, wis mau sih deman wong dianu dirusuh karo menungso siji kan. Iki jane melas karo jenengan kok. Lah ngapa? Lah ora tegel. Ora tegel apa? Hah? Watuk jenengan. Wah, ya kan genteni, Mas Juang genteni. Genteni le watuk maksudnya. Ya. Luwe. Ya. Luwe. Oh,
mati aku. Ngapain mati aku? Beroleh ta? Beroleh. Oleh nih jauh. Oleh. Nama tanah kau orang mana? Lawang yo kepikiran nak. Kepikiran apa? Reside. Eh? Reside. Bukan reside. Berian anak butuh nafas buatan. Ndak aku balik kanan wae. Trimo mundur timbang lara ati ngono kae lho. Lagune. Trimo. Urip anakku. Aku njaluk coklate kowe. Njaluk nek ora HP-mu tak pek. Mas Sapi ajeng-ajeng, Pak. Nggih disepati sekalian nggih mangon menika tasih girang. Kowe nek masuki maju engko anu engko edukasi. Edukasi tentang kesehatan. Pantasi. Kalekan bawa. Iya. Wis ora sah suwen-suwen. Lah iya. Bubar iki jam 2 wae. Ya ora ngono kowe, ora apa-apa. Ayo sowan bapak, Truk. Ya. Ora usah suwe-suwe kae kok kaya ora wigati banget bapak ngawe karo awake dhewe. Weh, haah, mbok menawa ana wigati sing perlu ya, Truk. Lah ya, ayo didherekake le. Tunjong trate pang